Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang Mbak Mas Sedoyo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi pawartosipun dinten menika? Sami sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah sedaya tansah pinaringan kasarasan saking Gusti Allah saengga saged panggih wonten ing pasinaon daring dinten menika kanthi kawontenan sehat walafiat mboten wonten alangan satunggaling punapa kemawon. Mbak Mas, menika ingkang sampun gabung ya Mbak Anafi. Lah niki Mbak Nurul kalian Mbak Mufidatun menika dados setunggal dados kathah ingkang gabung. Mangke mumpun kesupen ngisi napa niku daftar absensi wonten ing Google Form ingkang sampun kula share teng WA group nggih. Saderengipun kita miwiti pasinaon, monggo kita sesarengan manungku puja dumateng ngarsanipun Gusti Allah supados pasinaon dinten menika saged kalampahan kanthi lancar. Monggo dipun pimpin dening Mbak Kofido. Mbak Kofido, Kanca-kanca manungku puja kasumangagaken. Paripurna. matur nuwun Mbak Kofido sampun kersa napa niku bimbing kancanipun doa. Mbak Mas, kalau wingi kita sampun pepanggihan ping pindho kaping loro niki ingkang kaping 3 ngengengi materi anekdot Jawa utawi saged dipun wastani cerita lucu, cerita banyolan. Nah, sampun ugi mbak-mbak sedaya ngentun asilipun garapan kados teks anekdot ingkang adhedhasar pengalaman pribadi ingkang tugas tunggal, ingkang nomor kalih adhedhasar gambar karikatur. Nah, kangge ngeling-eling supados boten ical seserepanipun, monggo kita ambali malih sekedhik kemawon materi ingkang sampun kita sinaoni. Nggih. Cobi kangge ngeling-eling materi ingkang sampun kita lampahi kala wingi kados karakteristik teks anekdot, blegeripun, titikanipun, monggo kita sareng-sareng ngeling-eling materi menika setunggal mbaka setunggal. Dipun wiwiti kalih Mbak Isna. Karakteristik teks anekdot Jawi Nggih. yaiku Nggih. setunggal, guyonane ngandhut pasemon, pewarah, lan pitutur. Nggih, leres. Lajeng Kalih, isine nyaritakake lelakone paraga. nggih, Bisa leres. uga wong penting. Leres ingkang dipun andharaken dening Mbak Isna kalau inggih menika nomor setunggal guyonane ngandhut pasemon, wewarah lan pitutur. Mbak Asih. Struktur teks anekdot janturan, Nggih. pawadan, Nggih. prakara, Prakara. tanggapan, Nggih. Ingkang pungkasan? Napa? swasana. Dene ancasipun kita pepanggihan dinten menika ugi tasih sami, Mbak. Inggih menika nomor setunggal kita badhe nintingi karakteristikipun teks anekdot Jawi utawi cerita banyolan Jawi. Ingkang nomor kalih inggih menika nintingi blegeripun teks anekdot. Lan ingkang pungkasan Mbak Mas sedaya mangke saged nyerat teks anekdot adhedhasar gambar karikatur ingkang sampun sumadyo. Share soal-soalipun mangke kantun presentasi kemawon. Nggih. Kangge ngeling-eling malih. Nah niki Cak, kangge miwiti saderengipun kita ngrembak tugasipun Mbak Mas sedaya. Menika wonten latihan nyerat teks anekdot adhedhasar gambar karikatur. Nah menika enten kalih paraga jenenge sijine niki Mak Romlah, sijine niki mboten ngertos sinten, monggo mangke dipun paringi jeneng piyambak-piyambak. Menika enten ingkang gabung malih nggih. Supados kita langkung cetha anggenipun garap, monggo niki dipun jingklingi sesarengan
gambaripun niki pituduh lakunipun janturan dipun andharaken Mbak Ina. Mbak Ina sampun gabung dereng niki, Mbak Ina monggo. Sawijine dina Yusurti mulih blanja saka mall sing ana ing tengah kutha Madiun. Dah, busuk masyarakat sawijine dina Madiun. Kados pundi Cah? Enten ingkang kagungan pamanggi sanes, kinten-kinten menawi ukarane kados mekaten saged dipun wastani janturan mboten? Saged nggih? Nggih, saged. Janturan menika ngandharaken mula bukane carita Cah. Dados menawi ukarane kados mekaten ugi saged dipun wastani janturan. Nggih mboten napa-napa. Lajeng Mbak, ingkang nomor kalih. Pawadan, monggo pawadanipun dipun wangsuli Mbak Dewi. Ing tengah dalan dheweke ketemu karo Mak Romlah banjur jagongan. Ing tengah dalan dheweke para kados mekaten saged dipun wastani pawadan. Nomor 3 Cah, prakoranipun. Monggo Mbak Fatma, prakoranipun napa Mbak kinten-kinten? Suasana wisata ruwet. Swasana Yusurti nggih, swasana wiwit rada ruwet. wiwit rada ruwet. Lajeng, nah Yusurti iki ngelokne wong-wong sing ora wedi corona. Kamangka dheweke dhewe ugi blanja gombal sakmene mbane lan ugi melu dusul. Lah, kados mekaten nggih. Lajeng kita langsung kemawon ngrembak niki Cah. Soal-soal evaluasi kala wingi ingkang sampun busuk maser menika enten sekawan gambar ingkang nomor setunggal menika nyenyengi bocoran uwan kepenak. Cobi kelompok setunggal ingkang badhe presentasi. Monggo Mbak sinten dik wau? Mbak Pusnul, monggo Mbak Pusnul, Mas Abdul kalian Mbak April. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, monggo dipun wiwiti riyen. Kanca-kanca, kula sesulis kelompok setunggal badhe ngandharaken hasil diskusi kelompok bab nulis anekdot Jawa. Nggih, monggo. Monggo Mbak, dipun waos asilipun. Koruptor ora salah. Sorene Rini nyedaki adine sing lagi maca koran ing teras ngarep omah. Rini takon marang adine babagan kabar ing televisi menawa dheweke nembe nyekseni babagan maling sandal enom sing dihukum 3 tahun penjara. Menika garapanipun saking kelompok setunggal. Niki saged dipun wastani janturan. Janturan sorene Rini nyedaki nggih. Lajeng niki pawadanipun Rini takon marang koncone seduluripun Mbak April. Dipun tambahi nggih mangke. Kelompok sanes ugi ngoten, monggo mangke dipun gatekake temenan bab janturan pawadan prakara tanggapan wasana. Kelompok ingkang dereng ngempalaken monggo mangke dipun teliti malih blegeripun cerita menika sampun jangkep napa dereng. Gayutan menika wekdalipun ugi sampun telas. Dudut sesarengan piwulangan napa kemawon ingkang saged dipun nggih cobi busukna pengin ngertos andharanipun saking Mbak Mufidatun. Enten Lumantar anekdot Jawi nggih. menika kula saged padharaken gagasan awujud crita lucu ngandhut pasmon. Nggih. Sehingga dipun andharaken dening Mbak Mufidatun, dados kita saged ngandharaken rasa pangrasa sajrone triya, apa sing dirasakake sajrone ati. Kathah sanget seserapan ingkang saged kula tampi. Saking materi anekdot Jawi menika, kula saged mangertosi maneka warna kaweruh basa salebetipun teks kayata
tembung panggandeng, paribasan, bebasan saluko lan sapiturute, Bu. Nggih. Cekap semanten pasinaon dinten menika. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan kawilujengan, kasantosan ugi karaharjan awit kersaning Gusti ingkang Maha Kuwaos. Pungkasaning atur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.